Penguasaan teks Pancasila dening Mbak Lois Tia. Aturan yang sekali. Pancasila. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Para rawuh katuran pinarak wonten papan ingkang sabasa. Ingkang pantes sinudarsono para bobo saking Direktorat Jenderal Kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa dan masyarakat adat Kementerian Pendidikan Republik Indonesia. Ingkang pantes pinundi inggih para sesepuh pilih sepuh saking RKJ Paguyuban Resik Kubur Jawa Tengah Adiraja lan sak wewengkonipun saha para pamengkuning adat warga kapitayan sak wewengkon Kabupaten Cilacap. Para budaya, para warga masyarakat penghayat ingkang kula sangat-sangat tresnani lan sinambating wangi saha kula agung-agung. Langkung rumiyin kula nderekaken puji panuwun dhumateng ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Wikan ingkang sampun pareng anedhakaken berkat saha kawilujengan satemah panjenengan kula tasih dipun parengaken tetunggilan wonten papan menika wonten ing Balai Nelayan Minamertani Desa Adireja. Awit wanci sampun dungkap tabuh 11 lampahing adicara mahargya wilujeng tutup surat ingkang badhe dawah wonten dinten Senin Pahing warsi 1956 saka Jawa tumuli badhe kawiwitan. Nuwun berkah pangestu sesepuh sedaya tuwin warga masyarakat penghayat sak Cilacap wondene rantamanipun adicara ingkang badhe kagelar wonten ing dinten menika nenggih. Saya
manungsa sing bakal malam menita nang kene tandinge karo Bekal Abang. Wah, ojo lali Kakang. Yo, Bekal putih iki yo istirahat. yo adikku bener. Aku Ciraka 10 tahun lho Kang. 10 tahun ora katon. Iya. Bekal karo pun Kakang. Iya. Jebul wae sompong di. Iya, wingi aku ndang Bekal Kang. Ono bapak prasetyo ning kene. Oh nggih, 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 Ono nggih. bapak direktur ning kene. Oh nggih, Ono nggih. bapak bupati. Oh nggih, nggih, nggih. Ono bapak Dandramil. Oh nggih, Ono nggih. bapak Kapolres. Nggih, nggih. Sugeng kunjuk dhumateng Paduka Rama Pungganing Raja. Nyumbangkaken Kakang. Di Iya. kaki Surasesa menawa tua-tuan dari papan kene rung teko. Lho, kok kaya ngono? Aku iya, ayo. Karo aku. Musik nih, musik. Aduh, temen Kang yang boleh ngenteni ora muni. Apa kae? Lanyo-lanyo banter temen iki. Lanyo bebarisan. Koyo-koyo wiku saka resi apa resi. Apa yo pandita. Hei, apa salangan nganggo pakaian bagus. Yang ora mlepes. Apa yo kaya pendeta sekang Gunung Simpi. Ini luar biasa Pak Presiden dan kepada rama-rama kita Bedogol khususnya Diraja dan umumnya Kabupaten Cilacap. Di samping kita melaksanakan kegiatan terhadap Tuhan Yang Maha Esa dan memayuh. Aja menang bae, Pak. Nyatane wis taman kemen kan sepele dar parep. Matur nuwun Pak Direktur. Kaki Surasesa. Aku tak takon jane kowe iki bangsane apa? Sapa jenenge? Wong ora ngerti temen. Surasesa. Ana tegese. Surawasesa nang wetan wis Surawasesa. Surasesa. Ana tegese jenengmu. Surawasesa Wasesa kuwi sing nentukaken dadi apa bae nyok. Di, apa arep ditentukake nasib lan perkarane dhewe. Mengko diisi. Mengko diisi. Aja apa-apa mung ditentukna. Kaki Surawasesa. Sing singgiri sama jenenge aja rebutan, ora apa-apa rebutan. Tepungake. Ya. Aku Kang Aran Bekal Bajul Abang Baju abang. Raharjo. Baju aja. Ki sing sama. Aku Kang Aran Bajul Putih saka negara Kulon kiye. Gunawasesa. Baju seto. Ya, Yo karep-karepmu boleh ngarani. Baju abang. Bajul Abang. Yo. Memper kene nang pinggir kali anane baju. Mangerti yo. Yen kowe wong Jawa sing tenan kudu ngerti warna abang lan warna putih wardine sing kepiye. Kok disit nyongker slametan. Ya. Slametan surah, penutupan surah. Sudah. Lah piye Surah lho. Baju abang, baju putih, biasanya ana baju liyane maning. Os. Itu lho apa Bang? Iya, baju Tapi pecah. orang genah boleh nyambut gawe. Satang baju lah, Bang. Abang karo putih. Ndadekaken sumurupo Ki Surawasesa bareng karo anak putu kabeh sing Ya. untuk dispensasi Kang SMA 1 Oke. SMA Maus. Iya. Nah, dia harus menunjukkan kabeh para kadang-kadang pengayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, para suku adat budaya tradisi. Iki yo, 1956. Oh, jare sapa kowe boleh ngomong senok. cari kaki Muslim. Wah, Allah. Nggak suka priwe. kok kesambet niku ning kono. Yot, surat ngonoke wilujengan.
tangga warso anyar 1956 kenang ngomong gawe bekakas nang koyo ngono tangga warso karo tutupan kuwi beda Jun. Oh iya Tangga warso tanggap kayak kowe aku bisa ngerti karepmu tanggap kuwi tegese kaya tanggap darurat tanggap tadi mengerti yo tadi bencana sedulur rungokno iki kaki baju kaki Surawasi lagi tutup surat nah tanggap warso kuwi tahun urung teka kita wis siap warso lan aku iki becak anyar tangga warso tahun anyar siki nah siki penutup tapi ya piwulange budi pekerti bener ora sing seru boleh jawab aja mu sing jenenge budi pekerti kuwi umume ya sopan santun angga unggul tata krama tata susila ulah negara hubungan antar sesama kuwi umume ning sejane ya budi pekerti kuwi termasuk hubungan manungsa karo Gustine terus hubungane manungsa karo alam sekitare karo lingkungane alam sing keton karo alam sing ora keton yo termasuk hubungane manungsa karo sesamaning manungsa. Jadi ana wong sing nang utuh ana sing nang padang pasir ana sing bae kowe kudu wajib berhubungan. Iya piye banget pangertene kaki Surawasesa ono. Terus sing nomor 4 hubungane manungsa secara pribadi karo sing kagungan jagat. Nggih ngawur. Wis dong. Aing sak mundur aku ora bakal mundur. Yen aku oleh pangerti sepisanane. Apa? Kembang rawat-rawat box. Oh, wilahing mangawi dina sekarang bawa langgeng kan kaya didasa purwa mangerteni dina pitur rangkap 5 sasi rolas tahun 8 windu 4 lalu gawuku 30 grup-grup lakuning kala lunga kala larut sabandara ayate tubiara eling-eling walah eling-elingnya ketinggalan sistem malah turun Rahayu dekare manut kaki Surawasesa sepindah malih monggo keprok ingkang sekenceng-kencengipun para derek menika kala wau begalan suruh saking tim MLKI Kabupaten Cilacap ingkang nderekaken menika sedaya siswa-siswa penghayat. Tepuk tangan Bapak Ibu. Kados wonten Cilacap menika sampun wonten siswa penghayat wonten SMA Negeri Setunggal Adipala kali SMA Negeri 1 Maos menika. Dan taksih wonten beberapa SD kalian SMP ingkang dereng saged kasebat setunggal boko setunggal. Mindhak acara ingkang salajengipun nenggih menika Pahagyo Beksan Gamyong Pareanom PKJT ingkang badhe kalampahan dening Mbak Ria Agustina saking Paguyuban Resi Kubur.